الذكر والنفر والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Murajaah ingkang sampun kalamah wingi kita masuk bab ingkang nomor kali inggih punika tentang penciptaanipun Sayyidina Adam alaihi salam. Terus dipun ngendikake tembeku wonten riwayat saking Ibnu Abbas bin Abdul Muthalib. Ini Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib, berarti tasih tunggal mbah dari Sayyidina Muhammad. Punika dipun riwayatake bahwa Allah Subhanahu wa taala nyiptakake jasade Nabi Adam punika dari beberapa iklim yang ada di dunia. Jadi dipundhutake dari beberapa tanah yang berbeda. Nah, niku termasuk mustaqone atau kepalane Sayyidina Adam niku diambil dari tanah yang ada di Ka'bah. Otomatis tanah yang ada di Ka'bah niku tanah yang sangat mulia. Nah, niku dibagi ke dan gini bagian mustaqone Sayyidina Adam. Nah, niku terus setiap tempat niku wonten keistimewaan dan niku di Allah Subhanahu wa taala mundut saking tanah punika dipun terapkan tenggone anggota ingkang mulya. Nah, termasuk bagian hati ini Sayyidina Adam punika diambilke dari tanah sing wonten tenggone surga. Terus napa ingkang wonten tenggone surga niku sae sedanten boten enten ingkang elek. Nah, terus ati punika aslinipun sae sedanten. Nah, kok wonten sing wong kelakuane kok ora apik niku piyambake sing ngisi sing apik. Terus kita niku terlahir dalam keadaan suci. Entah niku anak tiang kafir, ya lahir niku tetep suci. Nah, agenge niku tergantung pripun dek ngisi. Iki diisi kanthi sing sae dadine sae, nak mboten nggih dadine nggih campuran ngoten niku. Nah, terus tergantung isinipun. Terus aslus syai' hada tahir. Niku termasuk napa kata kunci tenggene kitab usul ngoten niku. Terus setiap sesuatu niku aslinya suci kecuali ada sesuatu atau dalil lain yang mengatakan bahwa itu tidak suci. Terus kados ratan ngoten iki asline nggih suci. Tapi kok kados apa pasudan ngoten iki kok teng niku mboten enten teleke nggih dengan kecipratan sarunge kalih toya sing wonten teng ratan niku nggih suci kecuali kok teng mriku terlihat wonten ain atau sekitare wonten kandang-kandang. Nah, niku ihtimal teng mriku najis. Sebab menapa wonten dalalah teng sekitare niku wonten najis. Tapi nek mboten nggih yo tabar tahir. Termasuk suci nek mboten enten. Nah, mboten niku. Terus Sayyidina Adam punika bagian hatinipun niku diambilke dari tanah ingkang wonten teng surga Firdaus. Niku ringkasane ingkang sing saking Sayyidina Abbas. Wonten malih saking Sayyidina Wahab bin Munabbah. Wahab bin Munabbah niku beliau ahli sejarah, tapi bukan termasuk sahabat. Nah, Sayyidina Abdullah bin Abbas wau kan sing pendapat pertama niku saking sahabat. Sahabat niku napa? Sahabat niku sing mirsani nemoni Kanjeng Nabi walaupun cuma ningali jarak jauh. Niku diotabar sahabat Kanjeng Nabi. Nah, tapi setelah sahabat, setelah kurune sahabat niku diwestani dinamani tabi'in. Nah, niki pendapat ingkang kedua niki Wahab bin Munabbah punika termasuk tabi'in. Nah, nak pendapatnya Wahab bin Munabbah punika bahwa Sayyidina Adam punika diciptakan Allah
dari tanah diambil ke dari 7 bumi. Jadi bukan cuma bumi ingkang kita gini bukan, tapi di berarti begini di Saturnus, di Pluto dan lain-lain itu ingkang wonten ingkang disebut kayak gitu niku. Niku pendapat ingkang angka kalih. Nah, sapunipun pembagian soal anggota-anggota dalam arti mustaqone lan Sayyidina Adam di buduki saking mriki, astone di mriki punika kita masuk tenggene salajengipun wa ja'ala fihi tis'ati abwabin wa ja'ala lan dadake sinten Allah Subhanahu wa taala fihi indal Sayyidina Adam tis'ata abwabin ing sama pira-pira bab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala niku ndadosake Sayyidina Adam 7 bab, dalam arti ada lubang di situ, pintu. Ngoten songo bab sab'atun utawi pintu iku firrasi ing dalam sirah. Dados 9 pintu tersebut 7 diantaranya itu ada di bagian kepala. Rupane ainahu. Nah ini diwasrofa sebab dari itu sab'ah itu mubtada diwasrofa. Ainahu badal saking mubtada diwasrofa. Ainahu rupane peninggal kalihi Sayyidina Adam wa ulunahu lan kuping kalihi Sayyidina Adam wa munkharahu lan janur irung kalihi Sayyidina Adam wa famuhu lan mulute Sayyidina Adam. Terus pintu punika manggene tengene bagian kepala. Nggih punika 2 mata niku sampun 2 niku termasuk bab, dalam arti niki wonten cara ilmu napa niku ilmu bab gaib niku termasuk jin punika saged masuk tenggone badan punika lewat pintu-pintu niki wau. Kadang itu kula gadah rencang niku senengane stroman ngoten niku. Sani kesetrum jin. Dalam arti napa jin masuk tenggone piyambake. Betul sakit, betul purun medal gara-gara dolanan jin ngoten niku. Dugi saniki dereng kepanggih. Terus niku tiyang Jawa Timur niku. Masya Allah beliau senang khidmah. Nah, pas piyambake niku khidmah dengan Gusti, wonten jin sing boten seneng kalih Gusti. Niku wae. Keraton piyambake sampun punya pintu untuk masuk keluarnya jin. Akhirnya jin ini mendekat. Ketika dia lengah masuk. Nah ini pentingnya napa dia gadah benteng untuk napa ndamel aling-aling kali jin niku penting. Nah termasuk kita bahasanya niku dikir-dikir niku mau. Terus peninggal kalih niku sampun kalih, kemudian kedua telinga terus 4 waman khorauhu dan kedua jalur hidung, dua lubang hidung, terusnya 6 yang terakhir bagian mulut pas itu. Wasnani lan utawi kang kalih iku fi badanihi ing dalam awake Sayyidina Adam. Kubuluhu rupane kubule Sayyidina Adam jalan depan, waduburuhu lan bagian belakang Sayyidina Adam. Nah, terus yang 2 itu berarti kanton kalih, sing kalih niku wonten tengene badan. Inggih punika kubul lan dubur atau jalan luar untuk hajah luar, yang depan dan yang belakang. Wa ja'ala lahu al-hawasi. Wa ja'ala lan dadosaken sinten Allah Subhanahu wa taala
lahu maring Sayyidina Adam al-hawasi ing biro-biro panca indra. Nah, kemudian setelah Allah Subhanahu wa taala menjadikan yang bagian untuk kepala, kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan atau memberikan panca indra kepada Sayyidina Adam. Al-khamsi kang limo. Panca indra ini jumlahnya ada 5. Rupane al-basaru peningal fil aini ing dalam basar iki ningali atau dalam arti nak ain niku aine niku beripat, tapi nak basar niku dalam arti pandangan. Jadi al-basar niku pandangan, fil aini ing dalam peningal. Wasam'ulan pendengaran fil udhunaini yang dalam peningal kali Sayyidina Adam. Terus ingkang pertama niku pandangan melalui mata, yang kedua mendengarkan melalui telinga. Wadzauqi fil fami, wadzauqilan rasa fil fami ing dalam cangkem. Yang ketiga punika rasa melewati mulut, inggih punika lewat lisan, lidah. Wal lamsi lan demak fil yadaini atau gepuk napa gepuk wong sugih kula. Lames demak fil yadaini ing dalam tangan loro. Wasyami lan mampu fil anfi dalam irung. Terus ingkang angka sekawan punika menyentuh menggunakan kedua tangan. Itu secara khususnya beliau menggunakan bahasa tangan, padahal menyentuh menggunakan selain tangan sakit, tapi secara am menyentuh itu menggunakan tangan. Nah, menyentuh menggunakan sikil saru, terus menggunakan tangan. Wasami lan mambu penciuman fil anfi dalam irung. Yang kelima niku panca indriane niku mencium bau melalui hidung. Nah, terus gangsal punika Allah Subhanahu wa taala dadosaken dene Sayyidina Adam awal marrah pertama kali. Nah, sak sampune perjalananipun Allah nyiptakaken punika nggone lubang-lubang ingkang wonten nggone Mustafa lan sak sampunipun Allah Subhanahu maringi panca indra, Allah Subhanahu wa taala perintah nggone roh Sayyidina Adam. Wa yuqalu lamma arada Allahu an yanfa'a ar-ruh fi Adam alaihi salam amara Allah taala ar-ruh an tadkhula fihi. Wa yuqalu lantin ngendikake apa lamma arada Allah taala ila akhirih, lamma arada Allah taala akhirih iki namane hikayah niku atau fa'il hikayah punika menceritakan lafaz setelahnya. Wa yuqalu dhateng niki ingkang ngucap boten dipun sebat, ingkang dipun astani maf'ul majhul, boten dipun ngertosi sapa sing ngucap. Makane niku diucapke la sapa sing ngucap, wallahu a'lam, boten dipun sebatke. Wa yuqalu lantin ucapake apa al-amru ala lamma aradallahu ing dalem nalikane ngarepake sedhen Allah ayang fakho ing arep yen to nyebul sinten Allah ar-ruha ing ruh fi Adam ing dalem Sayyidina Adam alaihi salam. Amara mongko merintah sinten Allah taala ar-ruha ing ruh antadkhula ing arep yen to mlebu apa ruh fihi ing Sayyidina Adam. Nah, terus wau penciptaane Sayyidina Adam niku prosesnya niku tasih tanpa roh, jadi wonten roh. Nah sakniki kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan
kepada rohnya Sayyidina Adam. Terus roh Sayyidina Adam niku sampun diciptakaken dari zaman riyin pas Kanjeng Nabi sasampunipun diciptakaken rohipun. Nah, saiki setelah jasadnya Sayyidina Adam sampun wonten prosesnya, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ruhi Sayyidina Adam untuk masuk ke jasad. Wa yuqal innar ruha wa yuqal lantin ucapake apa innar ruha ila akhirih. Innar ruha taman setuhune roh dakhalat mlebu awar roh iku min dimagihi saking bagian otake Sayyidina Adam. Fastadarat mongko mubeng-mubeng awar roh fihi ing dalam dimag nyegedaro atai amin ing dalam kadare 200 tahun. Summa nazalat nuli turun apa ar-ruhu ruh fi ainaihi ing dalam bagian peningale Sayyidina Adam. Fanadara mongko ningali sawa Sayyidina Adam ila nafsihi maring awak dhewe Sayyidina Adam. Faro'a mongko ningali sapa Sayyidina Adam ha ing nafsu nafsah tinan ing tanah ya bisa kang garing. Terus dipun ngendikaken melih bahwa roh sing diperintahke masuk tanggone jasad Sayyidina Adam punika proses masuknya niku lewat pundi. Nah, terus niku dipun critoske niku masuknya lewat bagian otak, lewat atas. Nah, saking menika ingkang sampun ningali kadang nggih niku roh nggih dijabut lewat atas, lewat atas. Kadang niku sanjenge nah kula dereng nate ngersani niku kados napa roh dijabut niku kan lorone kan ribuan penyakit jadi satu lorone niku. Jadi kadang sampai badan niku dredeg panas adem ngoten niku terus dijabut ngoten niku. Nggih wonten sing enak nggih wonten. Ingkang kula riyen pas tasih teng Lampung niku wonten namanya Habib Abdullah bin Syihab niku rencange Yai Duhari niku piyambake niku sering tenggone tengene tiang kampung punika. Terus tiang kaya manggone niku teng Bluro manggone. Asale teng Klambu, tapi kenanten teng Klambu niku nggih zaman riyen niku tasih abangan istilahnya niku HBP niku sering diteror. HBP sering diteror ngoten niku. Sering diteror bahkan difitnah soal masalah keuangan. Akhirnya dapat ancaman, terus beliau akhirnya mau tidak mau harus pindah karena melindungi keluarga yang diancam. Nah beliau niku masya Allah, kula niku kepanggih niku dalam keadaan pas bersih kandang. Terus teng wingking pondok niku kula kan dari dalam niku baik nak injing kula bersih kandang niku. Untungnya pas niku saya dari mulai, jadi saya rada resik awake pas dari mulai. Niku dipanggil kalih sing gadah griya sing tinggi Habib punika dipanggil pas kepanggih. Pertama kali niku kepanggih. Badhe kepanggih injing niku nak intine suwe kula. Injing kepanggih beliau terus dahar sareng kalih beliau. Niku keadaannya nggih sehat beliau, sehat keadaan boten gadah penyakit. Terus beliau taklet pengen ketemu Yai Duhal. Terus kula sanjang biasanya jam 9 terus jam 12 atau jam 3 ngoten niku beliau ten pondok ketemu ngobrol oleh Abah Duhal.
sapunipun dugi siang beliau mundur pun dah di wallahu alam kok Gusti Allah niku manggil beliau pas bakdo sholat asar ketinggalan niku. Bakdo sholat asar. Intinya beliau niku bakdo sholat wiridan niku sing gadah beliau mireng suara beliau niku sing terakhir kok banter Allah terus sek mboten suara malih sing gadah rumah niku sing apa sing tobriku delalah niku sing istri sing jalan terus sing kerja niku ya mbak iki curiga kok tumben-tumben wonten swara ngoten niku ngoten. Biasanya biyen nak wiridan nggih Allah ngoten suaranya sing urut ngoten niku. Nah, niku masyaallah dalam arti yang soleh niku dipanggil Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan enak nggih mboten sakit ngoten niku. Niku serius ing pengalaman kula ingkang apa masyaallah yang soleh beliau. Jadi seorang habib yang memang murni untuk berdakwah ujiannya waktu semua itu. Nah, terus saat ini pun setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan rohnya itu masuk dan melewati bagian kepala, kemudian roh tersebut niku muter-muter tanggune bagian kepala niku. Itu sebetulnya langsung masuk seret kupilet sedatan boten. Terus saya mangke tanggune bagian kepala niku muter-muter selama 200 tahun. 200 tahun. Terus niku istilahnya apa nggih? Dereng masuk tanggune bagian semua tubuh. Namun bagian kepala mawon. Tsumma nazalat ar-ruh, kemudian ruhi Sayyidina Adam ingkang wonten nduwene bagian otak punika masuk ke bawah, kemudian nduwene kedua peninggal. Nah, setelah masuk kedua peninggal punika rohipun peninggalipun sing pun wonten rohe niku ningali nduwene jasade. Sambil berkata, "Nuh, aku ndelok awakku berupa tanah kabeh, tanah sing garing." Niku niku. Nah, niku wonten mengenai roh yang melewati kedua mata niku wonten terigas bahwa termasuk ruhi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika dipake tegune Sayyidina Adam tegune bagian antara alis antara mata. Saking punika nak pas tegune azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah punika disunnahke napa istilahnya ngusap kedua mata sambil berucap marhaban bihabibi wa qurratu aini, marhaban bihabibi wa qurratu aini. Terus prakteknya ngeten. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bukan di sini. Terus sambil itu pas sebenarnya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku ulama-ulama paling sering merakakan ngoten niku. Terus hatta pas ngajar ngoten niku, pas ngajar kadang niku wonten guru-guru niku niku sing praktekke ngoten niku. Nah, tetap napa sedep di antara kedua mata punika wonten nuri kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing pun ditipake tengene Sayyidina Adam pas niku. Terus pas punika won Sayyidina Adam niku takluk tengene Allah Subhanahu wa taala. Sing namanya Muhammad niku nomdi kok wonten tengene bab pintune surga. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala
iku tak titipno kowe nanggone bainal ainaini, di antara kedua mata. Subhanahu Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk amalan sing niku marhaban bil habibi wa qurratu aini punika wonten khasiatipun. Nah, mungkin napa para ulama niku termasuk mboten napa nah saged istiqomah pas tuanipun mboten gampang utuh, termasuk faedahipun. Terus sapunipun ruhi Sayyidina Adam niku dugi bagian mata niku matane peninggali Sayyidina Adam ningali bagian jasadipun. Terus mirsani bahwa dirinya niku terbuat dari tanah. Falamma balagha ila udunaihi, falamma balagha maka ing dalem nalikane tumeka sapa Sayyidina Adam ila udunaihi maring kuping lurune Sayyidina Adam, sami'a mongko ngrungu sapa Sayyidina Adam tasbihal malaikati ing tasbih malaikat. Nah, ketika setelah mata masuk dengan bagian telinga, maka ketika itu telinga bisa mendengar bahwa malaikat niku bertasbih. Terus para malaikat niku boten gadah syahwat, boten gadah ingkang namine pengen bantah Allah niku boten wonten. Wis sapoe niku apa wontene niku nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kegiatane para malaikat niku bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada hentine niku para malaikat. Tsumma nazalat khayshumah. Kemudian ruhe Sayyidina Adam punika turun tengene bagian hidung. Khayshumah niku jalur hidung, bagian dalam punika niku khayshum. Fa'atosa mongko wahing sapa Sayyidina Adam. Nah, jenengan nak mampu terus niku wau setelah rohnya ini masuk bagian hidung, Sayyidina Adam langsung wahing. Nah, jenengan mampu masakan sing kuat baune kan ngoten niku langsung kudu wahing. Falamma faragha min atasihi nazalat ar-ruh min famihi wa lisanihi wa udunayhi wa laqanahu Allah ta'ala ayyakul alhamdulillah. Nah, setelah roh punika masuk ke hidung, terus Sayyidina Adam wahing, kemudian ruhe turun ke bawah lagi dengan bagian mulut lan lisan, kemudian menyempurnakan kedua telinga. Terus bon full sedanten bagian mustaqo, bagian kepala bon ruhe bon full sedanten. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ngajar atau maringi pelajaran dagone Sayyidina Adam. Loh, pelajaran ini apa? Lah, pelajaran ini niku wau. Sayyidina Adam wahing terus pun dikon ngucap alhamdulillah. Terus menawi tiyang niku kok wahing. Nah, niki perintah Allah Subhanahu wa taala diken maos alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus fa'ajabahu yarhamuka rabbuk. Mongkon jawabi, fa'ajaba mongkon jawabi hu ing Sayyidina Adam yarhamuka, di lafaz yarhamuka rabbuk. Nih, kemudian setelah Sayyidina Adam niku napa syukur maos alhamdulillah, kemudian Allah Subhanahu wa taala jawabi tenggune syukure atau wahinya Sayyidina Adam dengan lafaz yarhamuka rabbuka. Yarhamu muga-muga welasi ka ing sira sapa rabbuka pengiranmu. Terus niki nggih pelajaran untuk kita ketika ada
atau kita niku wahing, kita baca alhamdulillah. Mungkin tiyang ingkang mireng wahingnya jenengan derek ndongaake jawabi sing wahing niku dengan lafaz yarhamuka rabbuk utawa Allahu yarhamuk bisami. Intinya menggunakan lafaz yarhamu. Mungkin juga Allah melasi dengan jenengan niku. Nah mungkin niku wonten terusane melih sak sampune dijawab tiyang sanes niku wau sing wahing derek ndongake melih yahdikumullah. Terus urutane alhamdulillah, terus Allahu yarhamu utawa yarhamuka rabbuk utawa yarhamuk Allah misalnya mawon. Kemudian yang saat terusnya balik dungoke dengan lafaz yahdikumullah. Summa nazalat ar-ruh ila sadrihi. Summa nazalat nuli turun Allah ar-ruh Sayyidina Adam. Nah setelah bagian kepala niku sempurna semua, ruhi baru turun ke bagian dada, jadi bertahap. Nah dalam tahapan tersebut ternyata nggih napa bagian-bagian ingkang diliwati wonten hikmah-hikmahipun, termasuk niku wau pas wahing niku hikmahe napa Allah Subhanahu wa taala ngajarake ke Sayyidina Adam untuk syukur. Nah wahing niku berarti tondo sehat. Kemudian napa dibantu sekali tiang sanes dengan lafaz yarhamuk, dalam arti napa ngajarke nderek ndongaake wong sing wahing kersane tambah waras. Terus setelah didoakan ya ingin balik ndongake yahdikumullah, mugi-mugi Allah maringi pituduh dengan jenengan selalu dapat hidayah. Nah, niku termasuk adabuna niku Islam mengajarake ngoten niku. Terus ngajarake adab ketika kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong sing syukur dalam arti piyambake ingat bahwa piyambake niku nampa nikmate Gusti Allah. Nah, wong sing ingat kepada Allah Subhanahu wa taala kok jenengan derek nyedak, derek ndongake, insyaallah jenengan nggih angsal barokah tiyang niku wau. Sebab napa? Tiyang sing iling lan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala termasuk tiyang saleh, tiyang ingkang saleh. Nah, pedak kalih tiyang saleh niku betul keberkahan. Nah, tiyang saleh pun nggih ndak mau kalah dalam arti pengen bales ndongake. Sebab apa? Tiyang sing wau ndongake nggih tiyang saleh, sebab piyambake perhatian pengen angsal barokah. Terus saling bahu-membahu dalam bahasa doa punika. Nah, setelah ruhi Sayyidina Adam masuk bagian dada, fa'ajala al-qiyamah falam yumkinhu fa'ajala mongko aki-aki sapa Sayyidina Adam al-qiyamah ing ngadeg, falam yumkin mongko ora mungkin hu ing Sayyidina Adam. Nah, terus setelah rohi Sayyidina Adam masuk bagian dodo, berarti kan niku pun separuh gitu. Niku Sayyidina Adam pengen ndang iso ngadeg, jadi posisinya buatan saya tiring ngadeg punika. Mungkin saya film berbaring. Nah, ruhipun niku wis pengen ngadeg. Niku kan napa istilahnya kan sifat murni menungso kan ngoten niku. Nak pun pengen ngeten, pengen dandang sakit ngoten niku. Nah, termasuk Sayyidina Adam nggih ngoten niku, tapi falam yumkinhu. Tapi punika enggak mungkin untuk Sayyidina Adam. Sebab kenapa rohi nembe separuh.
sebagian kaki tasih dereng. Wadzalika qauluhu ta'ala wa kana al-insanu ajula. Terus napa kok Sayyidina Adam punika kok pengen ndang-ndang saged ngadeg. Nah, punika ternyata memang ngepasi napa ingkang sampun didhawuhaken Allah Subhanahu wa taala, wa kana al-insanu ajula. Menungso niku pengene dan cepet-cepet niku sampun dawuh Allah Subhanahu wa taala. Nah, nak cepet-cepet dalam bidang kesaenan nggih mboten apa-apa. Falamma wasalat mongko ing dalem nalikane tumeka apa ar-ruh ila jawfihi maring bagian perute. Jawf niku napa artine niku lubang, dalam arti napa daging perut niku kan penuh dengan lubang, dalam arti napa wonten tempat-tempat ingkang kosong. Kados napa lambung punika kan kosong, wonten lubang dene niku. Istaha mongko kepengin sapa Sayyidina Adam at-ta'ama ing mangan. Nah, ketika roh niku sampun masuk bagian perut niku Sayyidina Adam langsung pengen maem, ngeleh, ngerasa luwe. Tsumma tasad ar-ruh fi kulli jasadihi. Nah, kemudian tsumma tasharat nuli sumebar apa ar-ruh fi kulli jasadihi ing dalam saben-saben jasade Sayyidina Adam. Fasara mongko dadi apa ishtahat ta'am lahman iku daging, wadamanan getih, wa urukan nan urat otot, wa asoban nan otot gede. Fi kulli thumma kasa nuli makyani hu ing Sayyidina Adam sallallahu Allah ta'ala libasahu ing libasan ing bagian min zafarin saking sutra. Yazdadu sang tambah yazdadu mongko tambah sapa Sayyidina Adam kulla yaumin ing saben-saben dina hasanan ing bagus wa jamalan lan ganteng. Nah, terus setelah rohnya Sayyidina Adam niku masuk tanggone bagian perut, Sayyidina Adam terus luwe pengen mangan. Nah, setelah niku rohipun Sayyidina Adam nembe nyebar tanggone semua jasad. Nah, terus sampun sempurna jasadipun dengene masukipun roh. Terus sak sampun niku nembe wonten penciptaan sebuah daging. Terus mau tasih berupa tanah sedaya wau kan tayyiban ya habisan. Terus mau tasih berupa tanah sing kering, tapi setelah rohnya punika nyebar tengene badan semua pun sempurna, barulah roh punika berproses menjadikan tanah tersebut daging. Terus jadi wonten sing dados daging, kemudian wonten sing dados napa darah, kemudian wonten sing dados otot-otot, wonten sing dados balung-balung dan otot-otot besar. Nah, punika sak sampunipun rohipun nyebar tengene badanipun Sayyidina Adam. Nah, sak sampuniku Allah Subhanahu wa taala maringi tenggene badane Sayyidina Adam punika pakaian dari sutra. Dados wau tasih dereng wonten pakaiane, berhubung Allah Subhanahu wa taala maringi pakaian berupa sutra. Nah, setelah itu yazdad kulla yawmin hasanan wa jamalan. Setelah itu dagune Sayyidina Adam niku menjadi semuanya elok. Sing waune berupa tanah, kemudian berupa daging, terus wonten darah, wonten uras, dan dengan berproses terus jadi semakin bagus, semakin bagus.
Kita napa tenggene swarga punika kan tambah tahun, tambah zaman ditambah enak. Dados kados pohon-pohon punika nak tenggene surga punika tambah suwe bukan tambah bosok, tapi tambah manis, tambah enak. Nah, termasuk Sayyidina Adam nggih sami kados punika. Nggih kados ingkang dipun jelasaken Nabi Muhammad SAW bahwa manusia niku ketika meninggal, walaupun meninggal di keadaan tua renta, punika tenggene swarga balik nomeleh. Nah, mungkin saat terus nggih tambah nom dalam arti nopo didelok iku tambah nyenengke, tambah ganteng nggih, tambah ayu ngoten niku. Kados ingkang sering dipun critakaken, kalau sering mireng niki bahwa Kanjeng Nabi niku tiyang ingkang seneng guyon tapi mboten guyon terus pas-pasan beliau niku wae guyon nggih guyon sampai wonten mbah-mbah punika tangglet tenggene Rasulullah soal tenggene surga niku wau. Terus piyambake tangglet, ya Rasulullah, kula mangke niku masuk tenggene surga napa neraka. Tangglet tapi ngerti ngoten. Dijawab kali Kanjeng Nabi, tenggene surga niku mboten enten tiyang sepuh. Yo wedi piyambake lho, piyambake tiyang sepuh. Kaget to, lha sing jawab Kanjeng Nabi. Lah jadi jenengan kula yang mboten digubris. Tapi sing jawab Kanjeng Nabi nggih piyambake nampane serius. Dia langsung keringetan, kudu nangis piyambake. Dijawab Kanjeng Nabi ngoten niku. Kanjeng Nabi terus nggih bingung. Niate niku wau guyon. Terus kali Kanjeng Nabi dipun jelasake Mbah mengke niku teng mriku niku mboten enten tiyang sepuh. Tiyang ingkang mengke teng gone donya niku kok tuwa, mengke teng gone swarga dibalikke nom malih rego bae. Niku terus Kanjeng Nabi niku napa? Humoris, niku pengen guyon kali sahabat-sahabat nggih sering guyon. Sampai para sahabat niku sering istilahnya niku gadah majelis menika. Nggone ngajeng-ngajeng masjid ngoten niku. Niku sampai saat niku tiang-tiang tarim itu tiang Arab nggih ngoten niku. Dados tiang-tiang ulama-ulama tarim ngoten niku kadang nggih sering do majelisan ngoten niku guyon-guyon kalih rentang-rentang ngoten niku. Niku masyaallah kumpul kalih ningali tiang-tiang saleh niku seneng. Nah, tinggali yang babagan ini tetap semanten, insyaallah kita lanjutkan dengan minggu yang saat ini insyaallah engkau badi dugi insyaallah mugi-mugi kita sedaya angsal barokah, angsal ilmu, angsal pengalaman saking napa ingkang kita was lan mugi